Sedulurku aja nganti kliru Gusti Allah sesampehanmu rinten lan muriman waktu kanggo brasta muntar nafsu aja ngerti kliru Gusti Allah sesampehanmu rinten lan sayang yono tegese piye tak kenal maka tak sayang karo mbak-mbak Suwarwati kuwi po kuwi iya jelas maksude ngarsaning Gusti Allah nek awak dhewe kuwi kerep manembah kerep nyuwun pitulungan kerep lir kadya bocah bayi sing bengak-bengok ngarsaning ibune utawa lir kadya bocah sing saumuran TK umpamane iki pantes awak dhewe nggek pagelaran ana ing ngarep RA utawi Raudhatul Atfal Taman Kanak-kanak ayo. Kaya dene cah cilik sing bebengek njaluk dhuwit ngarsaning wong tuane ya sudarmane. Nah, ngono kae awake karo Gusti Allah ya ngono. Kudu le njaluk kuwi dermimil. Oh. Supayane apa? Supayane apa, Mak? Supayane awak dhewe iki cepet di ACC. Apa penyuwunane awake dhewe, apa penjankane awake dhewe. Gusti Allah ki cepak marang kawulane kuwi lir kadya otot bulu iring iki lho nak kene iki lho. Endi Mak? Kene iki po. Wah aku ora ndek bulu. Ayo kene iki. Hasbunallah wa ni'mal wakil, nikmal maula wa ni'mal nasir. Kuwi werdine ngono kuwi ming Gusti Allah sing cukup lan turah. Lan kudune pancen karo Gusti Allah. Adewe anggone nuwun ngarsaning Gusti. Kang Maha Kuwasa kuwi aja ngasih kendhat. Wis to, percaya karo omonganku. 40 dina sregep jamaah lakon penjankane. Waduh, abot nek subuh e. Aku ke wis nganu manut karo kanca-kanca yoga. Jamaah salat 5 waktu. Heeh. Ning tekan gone subuh kuwi sing rebutang mulane kuwi piye carane ya lek-lekan begadang ora apa-apa sing ana manfaate. Kaya bengi iki contone tirakatan bebarengan. Amin. Allahumma amin. Muga-muga jumbuh kang ginayuh basuki kang kaesti sembodo kang sinedya sedaya hajatipun warga masyarakat Sendangreja amin Allahumma amin wis iki gandeng akeh sing wis ngantu-antu marang kakang utawa Pak Demu panjenenganipun Pak D Garing Sumarbagya saking tlatah Semarang iki diiringi karo blendrong monggo ca panjenenganipun supados kersa jumeneng